bojone kok tekek wis lanang kaya nyambik ya. Pancen aku iki keluarga iguana. Iya, Mama. Lah, Gosek. Sabar. ya. Oke. Eh, kok malah ningkring? Wot. Asik. Syukur. Piye-piye, Ger? Sabar. Sabar. Kok kasupan nggih? Iki nek rajing enek. Ora mbok takoni dhisik kok kuwi. Wes, Oh dadi. Mas. Wes. Kok kesane mentole? Apik lho iki. Piye to iki? Wes, lho, Apa? iki apik lho. Malih napa malih? Malih lho domongi. Wis. Lho, lha nyapa? Anu banyune pesing. Kairingan lelagon ngundo layangan karya Kinarto Sabdo Mas Jo Klidik Jo Cek Gluduk dawuh sampun leres kepareng Mak Canggih nggih. Yulimbu. Sembah nuwun. Alhamdulillah wa syukurillah barakallah. Nggih. Nderek-nderek mangayu bagya wontenipun kajat lan niatipun keluarga besar dari DPRD Provinsi Jawa Timur, Nggih. sinergitas kalian Disbudpar Provinsi Jawa Timur. Menggelar seni budaya, Iki. nguri-uri tradisi. Alhamdulillah, mula tepuk tangan untuk masyarakat Jawa Timur dalu menika. Nggih. Alhamdulillah, Mak Cangik Yulimbu Dalem kaya bombong penggalih kula. nggih Saged sowan wonten ing Lego nggih mriki. nglebo Ngleboh. Masya Allah. Kecamatan Suruh Kabupaten Trenggalek. Alhamdulillah, yayinipun Grapyak Semanak, Leres. Sumeleh Sareh. Betul. Niki ingkang dipun wastani Yayi pundi kalau mau? Nglebo. Nglebon kok Yayi ingkang andhapasor beten nggadahi jiwa adigang adigung adiguna, Nggih. selalu menanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjunjung tinggi NKRI Pancasila Sakti. Tepuk tangan untuk masyarakat Warga dalu Lebo. menika. Masya Allah, nggih. Sampeyan nggawa kanca kok meneng. Nggih, lah niki kersanipun nderek ngomong. Ya ngomong ngono ben ra suwe-suwe ngono. Iya. Karena ini yang rawi Nah. pangapunten. Nggih. DPR RI wonten Pak Haji Ali wonten. Nggih. Bu Atika DPRD Provinsi Lenggah Pak Nur Dewan saka Kabupaten ya rawuh. Nggih. Mula senajan to beliaunya ini banyak aktivitas dan banyak kegiatan, alhamdulillah masih kersa rawuh ngunjungi masyarakat wonten ing mriki sedayanipun. Mula Nggih. tepuk tangan untuk wakil-wakil rakyat yang selalu memperdulikan budaya Jawa. Nggih. Niki Mas. Ora lali matur nuwun dhateng Pak Cik, Kades. saestu, Bapak Pak. Supriyanto. Pak Jan, Pak Kades nggih, niki istimewa, Pak. Nggih. Nggih. Ciduke jeding jan bekas semen kae kandele ra umum. Wah, jan wis nyenengke kae. Aku kaget ciduk kene kok kandel-kandel aku ngono. Apa gampang pecah kok di semen barang ki aku ngono. Oh, bekas air, Pak, ngoten. Oh. Nggih, mula alhamdulillah
ibu-ibu ingkang lenggan kok nyenengke jempenaki, Pak. Leres. Masya Allah do slonjor kabeh. Ketok slonjor kabeh ora ana sing sila kok gege asam urate kumat. Ora. Mboten nggih. Piyayi kene sehat-sehat. Alhamdulillah nyenengke lho Mas Jo. Piyayi Aku ngriki kadang nyenengke. gumun aku iki. Nggih nggih. Bengi iki jane wayangan apa pengajian aku. Loh, masyarakat mriki niku babakan budaya selalu diutamakan ya ora kok pengaosan, ora kok ringgitan, Iya, iya. kabeh selalu ditanamkan. Seneng. Ternyata nglebong iki jan warga maskate religi, Bos. Ngakaten nggih. Lho nggih, nyatane jan pirsani niki ibu-ibu iki sedaya niki sing teng inggil niki do ngagem jilbab sedaya. Amin amin amin. Bapak nggih ngaten. Nggih nggih. Dadi wis mugi-mugi kula ndongakne mugi-mugi sedaya panjang umur nggih Bu nggih. Amin amin. Nggih nggih nggih. Sing pokoke kula ndongakne kabeh sehat nggih Bre. Masalah. Jos pokoke. Wes ra jos kepiye kayane sing sepuh wae gawe jilbab kae kertip-kertip barang ngono kuwi. Ora yo malah modern to kae kok kene malah koyo wong nyuluh kodhok kae. Piyayi kene agamis. Ning Lah, anakku nggih. bareng ngomong aku, Pak, aku tak nggo jilbab. Aku Wah. tidak mengizinkan. Ojo. Biarkan karena religius kok. Anak ngomong, Pak, aku tak nggo jilbab nggih, Pak. Ojo, ora usah. Anak yang berjilbab itu menunjukkan muthaharam, Pak. Agamis, religi. Kok ora entuk ki nggih ngopo? Anakku lanang kok. Awang lho arep nggo jilbab. Ora usah. Cah lanang kok jilbaban aku ngono. Jilbab ana. Lah. Kula kaya Yosi. Mula matur nuwun dari Bapak jajaran TNI Polri. Nggih, Pak, wis pokoke kula Bapak Kepolisian nggih, Pak Lenggah. Tara lenggah. Pak Dan Ramil yang mewakili atau beliau yang rawuh, Bapak Kapolsek yang mewakili atau yang rawuh Bapak Babinsa Kantipmas. Ini yang sinergi dengan kegiatan masyarakat, Mas Sigit. Leres, Kula endahe Yayi Nglebo nggih. Ngriki Nggih, leres. endah sangat yang dipirsani. Coba sampean pirsani. Ikhlas lho penonton bengi niki cobi. Delok wayang iso nggone dicepakke penake kaya ngeten iki. Tribun. Ora nono, Mas. Penak gundulmu iki latare wong ya jane kok. Loh. Tak kira dicepake panitia ta iki. Panitia ndasmu. Masyaallah. Ora to. Walah lagi. Mula niki anu katur dateng masyarakat. Nggih. Mula kursi ingkang kosong monggo dilenggahi. Karena Kursi- ini hiburan untuk masyarakat. Kursi sing kosong monggo dilenggahi lah. Meja sing kosong menika monggo ndang didol. Dadi Loh. Kok didol ngawur wae. Mbok yo menghormati Pak Lurah. Heeh. Pak Kades ki grapyake kaya ngono kok iso. Pak Lurah dihormati apa gendera kuwi dihormati kok. Pak Supri wae Pak lak Supri yo, pirsa to. Pak Supri karo aku yo lek nglebo kene aku bendina rene lho. Mosok, Mas. Pak Supri karo aku sing ngene. CS, Tak CS. kenal ya. Wis CS. Ampun. Wih. Ngeten lho, Pak. Kanca kental. Lho, ngeten lho. Ngeten lho. Lah iki Pak Supri karo kula ngeten lho. artine ngene kanca kental. Wis gantol-gantolan tok ngeten iki. Wah, gatol-gatolan. Iki lah acaranya sinergitas apresiasi budaya, Mas. Sinergitas apresiasi budaya Jawa Timur kali daerah. Nah, Jadi DPRD Provinsi Jawa Timur bekerja sama dengan Dinas Pariwisata Jawa Timur, ini sinergi menjadi satu. amin. Jadi tidak ada diskriminasi antara satu dengan yang lainnya. Ini gitu. Tadi duduh nih. Ambulo sampai kini Loh. kagungan anak ya dicontoni sing apik. Melen tak omongi. Sing darani sinergitas, tidak ada perbedaan, tidak ada diskriminasi antara satu dengan yang lainnya. Iki tak delok iki karo masyarakat kene iki aku rodok gumun aku. Gumune bab apa? Bab Kok- dandan, Bos. Kok iso bab gumunan? dandan? Loh, kene diskriminasi ngene lho. Diskriminasi itu tidak ada perbedaan, tapi nglebo iki perbedaannya pesat. Pesate pripun? Wong wedok karo wong lanang iki pesat perbedaane. Kok beda iki kepiye? Kok kabeh iki lah mesti padha to, kok beda Lho. kepiye? Wong wedok iki dandane diayok-ayokne, ayu-ayu. Ya ora? Iki. Yo no, arep nonton wayang kok yo. Wedaan, bengesan, Heeh. jilbabe Anyar. anyar. Sing lanang dolan ireng-ireng kaya ngene iki. Kowe iki kowe iki beda. Ya ora? Lah ngopo salahe apa ngono lho? Loh, ora salah. Tapi saya itu kadang-kadang gini, Bos. Piye? Saya itu sebagai wong lanang ki perasaanku kadang-kadang melu iba. Wong lanang ki sing ireng-ireng kaya ngene iki nyambut gawe koyone dienggo ngragati wong wedok dadi ayu sing kaya ngene iki. Betul piye? Pesane iki wong lanang-lanang iki lho, betul. Sing wedok ki Kok dilokke malah- malah ngewangi kluthuk. Kok malah ngewangi aku sampean ki tak lokne aku ngewangi wong lanang kok betul. Wong lanang ki delokan, lho, gosong-gosong kaya ngene iki. Kerja Eh. awan bengi mung dienggo wong. Dienggo wong wedok lho, Pak. Eh, Mas. iya. Wong wedok lanang delokan to, ireng-ireng kaya ngono iki. Jilbabe apik-apik, lho, sing lanang ki songkoke lho, bulak-bulak kaya ngono iki.
Sampeyan remaido wong lanang, pangapunten Mas Sigit. Aku ngono. Dik. Panjenengan Kyai Kakung to. Aku ya wong lanang. Lah aku sebagai wakil dari ibu-ibu wong wedok-wedok kuwi. Kamu? Piye, Bu? Kewajiban. Wong lanang tanggung jawabe ngopeni wong wedok. Kewajiban, tapi kamu harus lihat, Bos. Ada pantun mengatakan, Pripun? tulanan bowling kena beling. Artine Sing wedok glowing, sing lanang gulung kuming gitu lho. Iki lho, iki delok wayang delok supporter babelan iki ngene iki. Level pembelaan iki lho. Wong iki Provinsi Jawa Timur dilantarke saka Dinas Pariwisata Kebudayaan. Pampriye ben merata antarane laki dan perempuan. Ha wong wedok ki wajibe ya terang ngopeni bojo kok. Bojo tanggung jawab kuwi nggula wentah lan memberi nafkah gitu, Mas. Iya, betul. Lah nyapa Wis kowe maido kewajiban. wong wedok ki? Kok iso? Kae delon wong wedok-wedok ki lho. Napa? Kaya ngono mbok paido. Lah nek bojomu elek, kowe engko trono ngeser tanggamu. Syukur. Mulane didandani ayu-ayu. Ha ho. Kowe angger muni penak kowe. Wong wedok ki dandan ayu pampriye apa? Apa? Ibu-ibu Diku wong sapa? wedok. Dandan ayu diku sapa? Go wong lanang. Sing ngomong sapa? Sing ngomong sapa? Lho, iku wis umum to, Tuk. Arek, mboten. Wong wedok dandan ayu iki digo garwane, digo sing lanang. Mboten mesti. Kok iso? Dandan ayu ki enek wayang, enek acara, Pengajian. senam ki dandan ayu. Dadal ning omah, lek buluk-buluk ya. Ayo. Daster dredet. Molor gak Molor. Kowe Kotang sing dige sing penitenan lho. Kowe ra maido wong wedok lho ya, Mas. Ini tak kandhani ibu-ibu ngene iki ketoke bengi iki seneng. Senenge iki nggih golek tombo sedina utuh kuwi ya repot. Golek seneng sajam gedene 3 jam lho. Kuwi nggih nutupi sedina utuh repote ra umum. Wong lanang mek karek jolak-jaluk. Wong wedok sing lempoh kowe ngerti ora? Kok iso lempoh? Ora lempoh piye? Lah saiki bayangno to, Mas. Piye? Nek umpama njaluk mangan sing masak sapa? Wong Njaluk wedok. ngombe sing godhokne banyu Wong sapa? wedok. Umpama nyepakne klambi sing nyepakne sapa? Wedok. Sing umbah-umbah ya sapa? Sing setlika ya sapa? Umbah-umbah ki lek ora nek sabun, sing tukul sabun sapa? Jawaban dhewe ngono. Ayo. Masak sing nukokne beras, nukokne janganan sapa? Wong wedok. Sing nukokne. Wong wedok mekare masak tok. Apa tumpun wong lanang kok blonjo iki? Lho, golek dhuwit no. Lah iya to. Lah iya, wong wedok mekare nyegat tetek tok. Tek iki apa iki? Bakul janganan. Obrok to. Bakul janganan. Woi. Ayo. Wong wedok kuwi mbok kira ki nek mbok kongkon masak, apa ra mumet sirahe? Mumet nyapa dilakoni? Mas Sigit, Angel. Mas. mireng piyambak to. Heeh. Duite cukup, Mak. Cukup mboten? 50 dadi 5 dina cukup. Krungu kupingmu kowe. Ora cukup, Tuk. 50 lho kon dadi 5 dina. Ora cukup. Ngawur ae. Lon wajah-wajah mekar kaya niki. Ora mudeng kok kowe kok. Kowe rekoso lho wong wedok lho. Santai wae, Bu. Hidup wong wedok. Ayo, hidup wong wedok. Bosok ra boloku sak numbane iki lho. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup! Hidup wong lanang. Hidup! Ah, bosok lah kowe ya. Masa sing wedok mek kene tok. Hidup wong lanang. Hidup! Halo, Pak Kapolsek ya ngene ya. Ih, wong wedok aja mbok remehne lho. Lho, Ngene iki isuk wis ning alas, golek kayu. Nggih cetik geni. Umpama kayune mbledos sing kebledosan wong wedok sik. Wong lanang melu cawe-cawe. kayu mbledosi ndasmu. Lho, kayu garing enek sing mbledos, Mas, rumangsamu. Kayu ki ya enek sing mbledos, ora tau cetik geni matamu we. Lho aku ora tahu, aku wong sugih kok. Aku LPG lek ra 45 gram moh aku kok. Mbledosi cengelmu kuwi. Lho aku kan bakal pelembungan. Mangsane wong wedok ki pangapunten, isuk wis umbah-umbah. Engko sik isah-isah. Momong Awan anak. sithik olah-olah. Engko kerja nek awake ya kondur mesti sayah.
Lho wong bojone lho ora ngerti apa-apa. Sing wedok lagi lumah-lumah ngono bengi sithik ya wis grayah-grayah lho. Rekoso lho. Iki mesti kulino iki. Pak Igit, Piye? kuwi wis kewajibane wong wedok melayani jasmani maupun rohani. Piye? Wong wedok ki dikayani ya kudu ngladeni. Lek ra gelem ngladeni, wong lanang tuku apa piye? Ya ora ngono kuwi. Tuku piye? 150 sing ngono, apik ra umum. Wo celintisan cah iki. Kowe aja merendahkan harkat martabat kaum wanita lho kowe. Kowe mbiyen meteng sing gembol sapa nek ra wong wedok-wedok kuwi? Lho wong wedok iso meteng, lek ra wong lanang kawin suntik arepe. Oh lah iya to. Lah iya. Ayo. Ayo. Tapi ibu-ibu mbiyen ki rekoso lho nggawa ponang jabang bayi. Rekoso di bulan baleni. Mbok diwangi to Mas kaum laki ki sing melu grupe wedok ngono lho. Ayo. Loh, paling tidak ibu-ibu ki nalika ngandhut suwene pirang sasi coba. 9 wulan 10 dina. Lah gene kowe ngerti, Sing- sing ngempet kaya ngopo kuwi? Sing ngeteni priksa sapa? Wong lanang, Sing biayai sapa? wong lanang. Wong wedok arek meteng tok lho. Wah, Ayo. Sapa sing muni mati aku mau? Sing muni mati aku sapa? Wong wedok iki meteng nek arek lemah-lemah tok. Sing ketene priksa wong lanang, Iya. sing ragati wong lanang. Nggih, nggih, nggih. Ya ora? Nggih, nggih. Lah iya, kok ngengkel kowe? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Wis Pak Dadi wis melu Pak Dadi. Tapi wong wedok ki nalika ngetokke ponang jabang bayi kuwi direwangi perang sabir lho, Mas. Toh nyawa toh pati lho. Kowe mbiyen ki totoane anak kuwi wong wedok apa wong lanang melu totoan? Iso dadi ngene iki sing ukir sapa? Syukur. Iso dadi ngene iki lho. Biyen ning jerone weteng mboke iki lho, sing ngukir sapa ngene iki? Sing ukir Pak E. Nah, iso dadi ngene iki sing ngukir sapa, Pak E. Iso ngene iki sing ngukir sapa? Dadi ngene iki sing ngukir sapa? Sakmene iki lho, sing ngukir sapa? Kowe iso wujud rupa ngene iki, dadi bocah ngene iki, Tapi sing kok- ngukir sapa? Lah lek kowe ngene iki mikir sing ukir sapa? Lah iki ukirmu ki apa? Kene Pak, Lah ukirmu tak ukir nek ora. Ukirmu yo kedul. Kok lemu sembrono, duduk kuwi sama rendah. Sing ngomong sapa? Duduk sama rendah. Tanggo ki ndek iki malah kalah dhuwur karo tanggane. Maksudnya persamaan gender, emansipasi wanita antarane piyai kakung karo putri menika kedudukanipun sak menika sami. Waduh. Ngono lho. Mula wis ora sadar dah. Ora sah dadi geni, ora sah dadi apa-apa. Sitok geni ya sitok banyu. Loh, Aja yo ora rebut. iso no. Sitok geni sitok rokok. Dadi akhirnya enak. Iki berarti sampean ku ora iso mengedukasikan gitu, Mas. Kok nyapa Wong iso? ki nek dadi seniman mengedukasikan bahwa edukasi yang positif. Ngerokok boleh, tapi ingat bahwa kesehatan itu tergantung dari kamu sendiri. Aku mek ngomong tok Pak Igit. Nah, piye? ngono. Lah iki lho. Rokok mek ngomong tok. Nah, Cuman realitanya tuh saya tidak seperti itu. Lah realitane piye? Ngeten Pak Igit. Piye piye? ngono. Dadi ngeten. Heeh. Wong lanang-lanang iki aku nun sewu ki mau belani saiki nyalahne. Wong kok menclah-mencleh to kowe. Wong kok ndandhe prinsip iki lho. Kok iso perkara ngerokok piye? Loh, prinsip ki jam-jaman. Prinsip kok jam-jaman. Prinsip iki sing klambine ijo-ijo kae. Kayak Hansip. Kayak jenenge Linmas. Ngono. Dadi ngeten. Wong lanang-lanang ki yen iso aja ngerokok. Lho, kenapa, Mas? Mergo awake dhewe hitung-hitungan, Pak Igit. Piye itu? Kalkulasi dalam ekonomi dalam bentuk keluarga. Terus? Saiki nun sewu rokok jenengan apa niki? Iki ya ora entuk disebutke iki. Nggih, rokok niki lah. Iya. Sak pak regane pinten niki? 35. 35.000. Berarti lek sak ulan iki berarti 90 karo 150.000 berarti 1.500.000. Gini mboten? Iya. Berarti sampean secara tidak langsung 1 bulan itu sudah membuang 1.500.000 untuk rokok. Kuwi nek sak sedina mung siji. Mung siji. Aku sedina ping pindho. Berarti lek rong pak niku berarti 3 sampean iku juta. 1 bulan tuh 3 juta sampean uang tuh sampean buang sia-sia. Pemborosan. Pemborosan. Oh, lagi sadar. Nggih Pak. Berarti lek 3 ulan niku nun 1.000 juta niku nun 1.000 sampean iso tuku sepeda motor kelas tahun 2022 bekas niku oleh anyar, Pak. Masyaallah. Nggih mboten? Kuwi Ini nek nek gak ngerokok, Mas. Iya, Iso mengakulasikan Lah iya. bahwa memanage ekonomi. ekonomi. Oh. Dadi wong lanang iki nek ngerokok boros. Wah. Wong ngerokok ngempet 2 ulan, Heeh. iso tuku motor. Masyaallah. lah nek ora ngerokok setahun. Iku iso tuku mobil, Pak. Loh. Hebat. Bayangkan, lho ya, lah lek sak ulan 3 juta,
Berarti 1 tahun iki nun sewu. 36. 36 juta. Wis oleh nun sewu. Wis oleh Ceri bro. Ceri sing Brodol. nun sewu iki sing knalpote brodot. Ngono ya Mas ya. Iya. Sampeyan nggih ngerokok to? Lho gak no. Mboten ngerokok. Ora ngerokok aku. Masya Allah. Berarti tabungane lak numpuk no. Ya enggak no. Pun pinten tahun mboten ngerokok? Aku meh 4 tahun. Masya Allah. Iso tuku mobil no. Mboten no. Lho, jare nek ora ngerokok iso tuku apa-apa. Mboten no. Lah kok ora iso tuku mobil? Tuku rokok ora iso, tuku mobil piye sampean. Wong ngene iki yo ngenteni jatahe Pak Pri ya. Bocah ki nek majnun ngene iki lho. Mula aja ngrendahke kaum wanita. Gak guyon. Sakmene iki Guyon. ketoke lenggah ngene iki. Ya kita lenggah tapi asli iki duduk. Nah, tak mau iki asli. Lenggah karo duduk ya padha. Lenggah ngene iki yo nyambut gawe Iya. ngurakapi keluargane. Ya kene iki linggo iki lek ngene iki dadan iki yo nyambutke mosok ngene iki linggo ndelok bioskop ya ora mungkin to. Lah nyatane anakmu bojomu sinden anakmu saiki yo iso dadi wong. Lho apa maune kethek piye? Tak jotos Pasti wong sukses itu lho. Ngono ora. Kok biyen dadi wong ket lahir iki. Ngono. Pangapunten Mas. Nggih, nggih. Niki lak perwakilan dari ibu-ibu PKK. Nggih, menika. Oh, Mbak Lucy. Nggih. Menika Mbak Lucy menika perwakilan dari ibu-ibu PKK menika seminggu niku PKK ping 5, Pak. Masya Allah. Sregemen. Nggih, dadi seminggu niku mek di PKK pekekne menika lho Wis ta. Iki piye to bahasamu ki? Kok dipekek-pekek iki? saking kerepe PKK. Ayo PKK terus ngono wae rasa. saking kerepe kan ya pekek. Anu coba sampean wae. Monggo anu Rada sopan, rada sopan. Sopan. Kula niku dangu ten kepake Mbak Lucy. Nggih, nggih. Duduk. Nyapa nggih tutuk-tutuk bareng. Bakul mie to ki biasa. Walah alah kemayune. Pembawaane ngeten iki. Pembawaane ngeten iki. Wah. Ye, Bareng ditabuhi ngene mlakune malah kaya layangan. kowe iki nek wong wedok ngene iki kudune bersyukur. Mergo ngopo? Wong ki nek lemu ndudoke pikirane ayem atine jenjem. Sing ngomong sapa bojoku lemu nyatane ya beri-beri. Yo beda karo Mbak Lucy kok nggih. Ha iki sehat tok Mas mangsane. Sugeng dalu Mbak Lucy. Wilujeng dalu Mas Sigit Arianto kados pundi wartosipun? Alhamdulillah sehat. Kangge sehat alhamdulillah. Bidal saking Ponorogo jam pinten kalau Mbak Lucy? Wau kala wekdal jam Kalau ngomong Jam gangsal. Kalau monggo. gangsal sonten. Eh, Kula nggih dangu mboten pinanggih dik klitik lho. Dalem. Masalah. Nggih, Mbak. Jan suwi ra ketemu Alhamdulillah. sakniki piyayine tambah lemah. Amin amin Amin. amin. Bagus. Piye kabarmu? Bi? Pangestunipun sami seger waras panjang umur Jam barokah. piro mau Wau, tindake? jam 09.00 sampun dugi kriki Mas. niteh napa? Nggih kendaraan. Masalah Pak pribadi, Sigit nggih, niteh nggih. napa? nggih kendaraan. Masalah Pak Sigit Nggih. auranya iya Sami nika dalang saking Rembang. Berawuh saka Umroh kok, Mbak. Umroh pun ping 3 kok. Sira ketemu piye? api Kayak adimu lemu kowe kok buru, lara kencing manis kowe. enggak hernia. Lho maksudku ki perbedaane nyun sewu nggih Kok Pak adoh? Sigit. Perbedaane Kakang Adi lho padahal dulur sekandung kok beda ngono lho. Lah, Kaya iya. bumi karo langit. Sampean ngomong beda ki mergo beda papan panggonane. Ning janjane nggon nalika lair padha, ming kodrate siji. Iki mbiyen ya bagus. Padha kepiye lho? Iki mbiyen bagus ning krana iki pecicilan nalika cilik. Iki mbiyen operasi iki, Mbak, iki dhuwur. Lambene kluthuk kuwi. Operasi, Mas. Kok iso operasi? Weh, lah niki riyene pas magrib, Mas. Mm-mm. Posonan, magrib ajeng buka dikandani bapak aja pungking metu, malah metu. Lah kok njlungup teng ngene got ngeten iki. Heeh. Suwek niki, Pak. Oh, lambene dhuwur kuwi. Niki suwek. Eh. Lah gandeng niki suwek. Delala dibetot teng rumah sakit, Iki wis Mbak. ora asli berarti. Wis ora asli. Oh, iki nek tanpa aku ora mungkin iso dadi apik to. Digawa ning rumah sakit. Gowo rumah sakit iki pangapunten saestu. Ngriki cuwil separuh. Weh. Lah kok ora guwing to, Le? Kuwi mbiyen arepe dijikoke daging bokong aku ora entuk. Oh. Aku adike yo isin no. mesakne Kok masa kuwi ya. depane piye nek ndek bojo Iya, lho iya, bokonge mesakne. krowak. Krowak. Lho, akhire kula duwe inisiatif Piye? matur teng bapak, Pak. Heeh. Aku sunatno saiki wae ya Pak aku ngono. Oh, ngono. Kula sunat, Mak.
Begitu sunat lah. Bapak kok nggih sepaham kalih aku to yu. Piye? Anu Pak Dokter itu potongannya anak saya jangan dibuang. Dinggo Lah apa? kok mlebu teng ruangane niki ra sida dijikoke bokong mburi templekke kethokan kula sunat. Gon lambene kluthuk Mulai kuwi. Lho itu kan teksturnya baik, gak ada tulangnya. Mulai iso lemes ya ngene niki. Kuwi tambalan konggonmu. Nggih niki tembelan kula Pak niki. Layak to bentuk Mulane mulutnya karo ora padha to. beda to yu. Piye to? Kok maju sithik. Nah, nih, kamu ini. Napa Mas? Iki tembelen rek. Yo. Iki tembelen rek. Nggih. Layak nanggro wong ayu sing jengat cangkemku. Ya cangkemmu nylintis kok. Kerbiyen layak aku yang bendino ambune kok amis aku yo. Lah aku ngerti. Ngawur rek kowe. Tapi ki yo jelas-jelas yo. Ngene lho, kowe iki nek pangapunten Pak. Nggih, Mas Lidik. Wong enek wong wedok ngene iki digunakake sing apik. Apik. Sak ora-orane. Piye to kowe iki? Akeh mbok kapake to. Tak dampingi. Tak damping Oh, iya, ini iya, iya. arepe tak go ning Kak Udi. Rumangsamu apa? Kilone apa piye? Ngono. Pangapunten Mas. Kersanipun menika seiya sekata. Betul. Karena niki Mbak Lucy lak mewakili dari kaum wanita. Yes. Dur nek ngerti kahanan ngene iki kepiye yo coba. Kanan sing piye kaya sing diomongne iki Loh, mau. iya lho. Sampeyan wong wedok kok. Yo ora trimo to, Le. Lho. Lek aku menyikapi omongane anu wedhus iki. Terus. Omongane iki kaya melecehkan seorang perempuan. Merendahkan seorang perempuan. Delokke wedhus iki. Kowe ora wedhus? Roh, Ora wedhus e? roh. Ngrikoe pundi, Bu? Kulon. Kulon. Wedhus iki madhep ngulon. Buntute Kono rayu ndi? kidul to. Kulon. Wedhus madhep ngulon iki buntute ndi? Ya wetan. Wedhus madhep kulon iki buntute ning mburi ngadep ngetan. Lek wedhuse madhep ngidul, Wedhus sing ya ning Lor. lor. ya ora iso. Tapi ya, Cuma pagah ning etan. Kok iso? kok iso? Wedhuse mek noleh tok ngene. Ngene. Lah ku lho dulure wedhus iki lho. Sing paham. Ya Dulure iya. wedhus apa kowe? Koncone wedhus tau dadi wedhus kok. Lah kowe tau dadi sapi. Ya mending sapi to karo wedhus. Lah ya apa? Lho, sapi ki kewan sing multifungsi. Aja nek awake daginge iki didol larang. Loh, kikile kula kena nggih. Bakso. Bakso. Buntute kula kena nggih. Sop. Wah, lho kok sope ambune koyo ngene iki sope. Aja nek kok. Sope ambune kok ngene. Biasane sope iki seger lho. Iki ora rada kecing-kecing ki lho. Sing salah iku kowe. Wong dhewe isop gratis kok ora mbok nikmati. Ngopo? Nyenyak jere kecing ora enek sindan sing kecing-kecing ora enek saiki. Sindan kuwi ngidui metune mutiara. Mutiara. Lah iki lho, mutiara koyo ngene iki lho. Nyapa? Wis ganti banger. Aja nek kaya ngono sindan kuwi nyuwun sewu mboten jorok. Sindan entut ki metune emas batangan. Kok ngenyek kecing kowe. Emas e rene karek batang tok. Kowe ra ngalah karo iki jenenge wong wedok iki patut dijunjung kok iso. Sak ayu-ayu entut iki priya kecing. Nggih. Lho saiki ki enek perawatan kok. Meri. Dhewe Meri karo sampean Meri. Garwane Pak Sigit Apa pangapunten. ya eneng perawatan entut iki ya eneng. Apa enek? Ayu-ayu lho sugi-sugi lho entut yo mambu. Saiki disaring le disaring. Enek pewangi. Disaringi ampase dibuat ning ndi? Kwek nyekel bae. Domonge gua ning omahmu iki kok iso Disaring. ngono. Kali nganti laras ya Mas. Betul. Anu selintro yuk. Neng. Nong. Karena ini memang acaranya mboten formal Mas. Iya, Nggih, mboten. nggih. Niki mboten formal tapi formalin. Nika terus Iki mesti Formalin go blonyok awakmu. formalin napa? Go ngawetke. Lah iya ben awet budayane iki sinergitas kalih Provinsi Jawa Timur ngoten lho. Wong iki biasane nek omonge wae ora kena digugu. Iya, Kuwi mesti kelakuane ya angel ditiru. bener. Dadi paling ora ki nek jenenge omong. Sing angel ditiru dapurmu. Aku ki Pak, Eh. aku ki patuladan. Nyuruh pirsa ibu-ibu, bapak-bapak, pejabat-pejabat desa. Nuwun. Wong belak-belak nggih guneman to, Mas. Betul. Nggih omong to. Mm-mm. Mula dinggi omong sing apik ngono, ora kaya ilusi omong sing penak. Ya ngono. Ayo. Nyanti Loh, yo ning kene. Nembang kok yo. Kowe apa aku? Barang sing gandrung Wah, kono sampean. kene. kalau mau gawe diwen ya. Iya, dadong kowe kuwi. Mesti tak jawab bener mesti salah kowe engko.
Wong wedok. Sing- Wong wedoke eh. senengane emas. Sinden laris kaya ngene. Apa? Nek trimo kalung sakmene kalah karo bojoku. Lah apa mbok tumbaske ya? An? Bojoku iki pengangguran. Lek kalunge trimo ngene pedhot. Hei, nganggur kok nganti kalunge luwih gedhe saka Lucy. Kok Bojone- tukane pirang gram? Bojone kalung? dagelan kok. Aku iki. 50 gram? Loh, kok sakit tak tukane anu kalung ya? Nggih. Gedine sak pelek. Umukmu lho. Gulune Kok umuk niki tenanan lho Pak. Bener-bener tukane kalung tak tukane gedine sak pelek. Rong wulan mlaku bungkuk sik bojoku iki. Mergo mlaku kabotan kalunge. Suweng. Suweng. Alah kok siji. Bojoku iki ngantek kuping ya ketekan bolongan, Mas. Dipasang Lah, Sing ditindik ngantek entek, Mas. Pasangi. Pasang kabeh. kentan bolongan. Entek, ngantek Sesuk tak uruni kon masang ning matane ya. Loh, iki buk iki. iki gedine nek ditimbang ana 60 kilo. Eh, 60 gram. sudah kilo. Bojomu Wis tak kilo dawer pirang kupingmu. gram giwange bojomu? Piye? Pirang gram giwange bojomu? Sing kiwa kene ya? 3 kilo. Sing Kene? kene 6 kilo. Aku Kok gak pengen imbang? sepiro gedine. Kowe kok gak imbang mlakune piye? Sing ngene. Ayo ra imbang Kaya rumangsane. helikopter. Nebang. Nggih. Ngagem jenggleng mawon, ngagem jenggleng. Oke. Ya, Mriku nggih wonten request. Oh, ngoten. Nggih, caping Gunung Oh, Jengleng, siap. kalian podang kuning. Cik, Kalau mau milih pundi. Udang kuning. Ya turunnya spesial buat teman-teman dari Dinas Pariwisata Provinsi Jawa Timur yang Leres. lebih bertugas. Wah, iki Forkopimda lenggah, Forkopimda lenggah. Masih dahar di belakang. Kenal lo ya. Yo kenal toh. Pegawai negeri lho iki. Elek lo seniman ning pegawai negeri. Lah bojoku ya Apa? pegawe Pemda, Pegawai pemerintah daerah. pemain dangdut. Rupamu kaya kecer no. Kecer nggon nyalun ndasmu. Wah, pemain dangdut karo mangsamu. Oh, Pemda. Jenglenge yo. Saben bengi. Sabar bengi. Mawi kula senenganipun alusan mawon, Mas. Oh, Nggih nggih. kasar nggih ben nika sing kasar. Ngajeni terhadap seorang perempuan ya Le. Betul, Iki betul. dipirsani para ibu-ibu. Ah, tenan lho ibu-ibu nyenengke. Nggo kloso dhewe ki renek nek rawuh kene. Niku nyepepoh kat wau lho. Hmm, Nggih ndak kudu pipis Ya bareng. enek sing lemekan kloso, enek sing lemekan lemah. Kowe nek bahasa Inggris mengatakan apa Mas Duduk? Piye? Little body. Apa kuwi? Apa? Silet gatal keleban wedi. Apik kuwi. Iya, Mumbuljo. Pena. Miyayeni, Saiki iki ra butuh mie ayen. menghargai. Iki to sik apik, saiki tak klambeni ngene iki ketok priyayi. Lah biyen kluthuk piye? Maune wis ra pates belas. Las kelambine apa mien aku kere. Tapi terus nyon sewu jujur-jujuran lho ya, lek delok aurane adimu karo awakmu beda le. Lek gede iki aurane tambah sumunar nemu cahya. Awakmu petek dedet lho sakit. Iki nemu nanane. sakit petenge ra. Jan bubur. Ganti kowe, Duk. Sing jengleng, Duk. Nggih Pak Igit. Oke. Rene. Rene. Iya ya. Wong wedok ramal karo wong lanang, ya cok gegermu ya. Bacok ndi. Iki kereng banget ya bocah iki. Nggih ragat yo wong lanang. Ragati apa lukane wedake? Wedak kebuk. Bojoku niki tak ragat. Bojoku wong desa Pak Igit. Lah ya. Bojoku wong desa to tak ragati. Kon tukone skincare to. Tak tukone skincare ki siang malam sing regane iki sak setel ki 4 juta. Oh. Wah, Apa lho kuwi? Petang juta bayar setahun. 12 kali. Pas kali matamu. 2 tahun nih, rolas. Lah iya. 6 tahun. Apa terus piye ke piye? Tak tukone skincare siang malam to. Lah kok bojoku ra telaten to. Langsung digawe bareng. Siang malam digawe bareng. Lah kok saiki malah kulite blak kayak tekek. Oh iki yo ngono kuwi dikandani. Lah presiden bojone kok tekek wis lanang kaya nyambik ya. Pancen aku iki keluarga iguana. Iya, mama. Lah, Gosek. Sabar. ora kok terus cerongoan ngono kuwi.
Alah mumpung. Dipirsani bapak-bapak pejabat-pejabat kaya ngono kuwi. Saya itu mewakili beliau. Ah mewakili kok kadan wae terus ngene iki. Mewakili. Jadi saya yang melakukan, mereka yang merasakan. Nanti Ayo gawe batasan ora terus langsung slulup ngono Yen kuwi. Janur kuning-kuning, janur kuning, Mas, salon. Iya. Haus. Ya. Oke. Siap. Eh, Iki jan. kok malah ningkring? Eh. Kurang ajar kowe wis itu. Kowe iki ngene iki jenenge ora gawe contoh sing apik kok. tanya apa lho? Aku iki dulurmu ora tau yak-yakan ngono kuwi kok. Aku ngono kuwi lak ya jenenge nguwang-nguwahi adat panggung ta ngono kuwi. Lah kok terus mangkring ngono kuwi. Rumangsamu mbok anggap apa kuwi? Tanya apa lho mumpung ora bayar lho. Lho. Bayar ora ki nek ora cuke ya ora usah dilakoni. Kudu ngerti tata krama sopan santun. Ngawur ae kowe iki yo. Ngawuten Pak Ngene iki Ikit. Mas Sigit melu wirang melu isin. Ngapunten, Kowe Pak iki sing Ikit. dalang kono. Aja dibaleni. Betul Pak Ikit. Anu, Jajal polamu mau piye? Kula kira Pak Ikit, kilap. Kiklap. Jajal. Kowe iki yo ngono dadak mbok cepake barang kok. Lah aku Au, mau nyepeni Aku jane mau tak ampet lha kene iki jukir ngina. Lah kuwi lho. Wong lanang iki kalah lek wong wedok wis mlumpah kok. Ayo susah no. Rene ora yak-yakan ngono kuwi. Anu rasane piye enak ta? Anu to, wong kowe ya sing rasane bolak-balik to kan. Ora sampai lupa tonyo lah bingung protol. tonyo sing wedok ya meneng ae. Wong kowe mau aku mangkring ya kowe mek. Ngina. Kaya sak ngono aku. Sak Aku apa? janjine lek gak tukar. Kaget to. Ya, Kudune lek wong wedok lek aku mangkring kamu apa ki ngene. Wong awakmu ora ngono. Aku ngene to. Aku yang ngene, apa ki? Apa ya kaget mana ta? Mari sak rasane. Iya. Kok nggawa HP aku ngono? Kok nggawa HP dudut ngono iki. Anu getare 5,7. HP mbok arep munggah bangku rasa digawa nyapa nek sinyale digawa. Pancen getare ki rada gedhe kae 5,7 skala Richter katanya. Lah ya lho ya kok dinti. Ayo le. Monggo kateran mriki, Mbak. Ngene lho. Oh, Ini tok wis penak to. Ngene tok wis penak. Kok dadak nyuwun gendong barang ki yo. Nyapa. Ngene iki lak malih lurah pengen to niki. alah. Ndi Pak Lurah ndi? Lek lurah ki ra tek pengen. Nyapa? Mbah lurah ki aku yakin Pak Bri ki ra tek pengen. Piye Enek ki? sing pengen. Sinten, Mas? Apa? Mudin. Aja sembrono. Apa kok mudin pengen? Pak Mudin ki pengen ngelus dodo. Wah kok kaya ngono. Kok Le, aja ngono aku wedi aku nyebut mudin Kira mudin. bener tak gitu. Pak Mudin ki pengen ki ora pengen jenggreng tapi pengen ngedusi kowe. Aku wis adus dhewe. Aku adus dhewe, kowe lho sing seneng didusi. Pak Mudin ki ngedusi seneng lho. Lho nyapa kok? Tenan sumpah. Bersih. Oh, diposok ngene ya. Mudin ki jujur lho. Pangapunten Mas Sigit. Heeh. Niki wong ki lak khulu nafsi dail qatul maut. Wong sing kedunungan napas bakal kejemput maut. Hmm. Mudin kuwi mula ngejak urip masyarakat sing rukun, sing guyub, sing gelem sedekah lillah. Sok nek kapundhut Gusti, Mudin ki nek ngedusi ikhlas. Wah, iki mbiyen uripe ning donya ikhlas, apik karo tanggane, gelem sedekah, gelem weh-weh. Ngosoki resik tenan. Nek kowe medhit, Mudin iki paling giyeting. Lah iki kok iso? Wah, Nek ngedusi piye? nyabuni lho. Lho, biyen sing ngrasani lho. Kuwene nek nyabuni Pak, duit nuwakal ritis Terus kene usuk.
Ya ora, Pak Mutin ya ora. Aku sopir nek dadi Mutin, ngedusi kowe ngono. Ya apa? Tak kosek kene halus. Iya. Sing kene kuat. Iki nakal ya. Makane wong iki sedekah. Adusi lho. Ki mbeti iki aku yo. Gini kowe, Duk. Jikleng, Duk. Iki wae git. Ya. Gak Mas, yo. Sing dhuwur. Wah, Ya toh, ya toh. Ya gilane biayaan. umbel dong. Jikleng. Wah, Ya toh. Gilane. asik. Syukur Sampean ya-yaan. Piye-piye. yo ngene iki lho sing dimaksud nasi keti ngene iki. Semangat. Aduh. Kok digeprak karo piye mesti? Lah kok terakhir kamu lepas. Loh, nanti kalau enggak aku lepas kamu gini-gini kan saya. Susah. Bales aku kok soalnya. Ayo. Harus saya lepas. Ingin saya gini-gini. Nek terakhir ya aja dilepas Jangan sik. dilepas, terakhir jangan dilepas. Oh, enggak boleh lepas ya. Jangan. Oh iya iya. Geblak mau lepas. Yo, ayo Pak, Pak. Ayo Pak. Ayo. Eh, Enggak boleh dilepas. Jangan dilepas. Jangan dilepas. Oh. Jangan dilepas. Jangan dilepas. Jangan dilepas. Jangan dilepas. Jangan dilepas. Oh, wow. Enak. Aku kaya mambu teh gandul kok. Kaya ngapa tambune? Tahu kluthuk iki. Ngapa? Apa? Teh gandul. Salah. Apa, Mas? Teh pucuk. Karena yang kamu ada pucuk. Wes urusono dhewe. Panas. Panas, pancen teh pucuk ya udah panas. Kok iso kaya ngono? Ditepaki ayu-ayune kaya ngono kok lanang padha lanang. Ya ora pengen jegal sing ayu-ayu kok. Tenang. Anu ngene. Ayu ki tresno. Ayu ki tresno. Oh iya iya. Ayo rupane lek aku tresno iki ora ayu. Bener, Oh. Mas. Sok ati kok. Ati. Heeh. Elek bojoku lek aku tresno, bojoku tetep ayu. Wingko katon kencana. Kencana katon wingko. Bener. Bahasa Inggris mengatakan beautiful because of love. Wah. Artinya? Artinya piye? Ayu cantik itu karena cinta. Jangan melihat sisi luarnya. Tapi lihat dari dalam hatinya. Bahasa Inggris mengatakan, Don't look from the outside, but from in the heart. wah, iso deh, iso. Romantis sekali. Happy wife, happy life. Apa kuwi? Istrimu bahagia, insya Allah keluarga akan bahagia. Lah. Kepiye deh, pop. Kritis banget Ayo. kamu. Aku ini sinau Inggris ini. Pot. Tahu iki angel kare sithik kuwi lho. Panas. Janjine piye Mas? Janjine kepiye? Jangan sok-sok, mepet-mepet. Waduh, kita serasi jare jane kluthuk karo Mbak Lucy iki jane. Selasi. Setelan kawak. Apa? Setelan kawak. Seteran kawak. Tak kira seteran kawak. Aku kaget aku. Panas udan, udan panas, aling-aling aling.
desa. Caping gunung. Iya lek nggo caping ngrani caping yung yuk ning bali desa. Reokan. Ayo, Dok. Ayo Mbak Lucy Ponorogo. Wis. Wah, iki asli Ponorogo. Asli Ponorogo asli. Jos iki sejati le sob. Aku bar sotek dadak bokon. Setrite sapa boke? Anu karena seneng bojo. Ayo deh bujang gandeng metu le. Ngoten dek. Yo, lo. Ya. Pas. Oh iya sih. Sik. Oke. Oh. Oh iki warok. Wah, yo kita. Lah nek ora. Allahu Akbar. Warok iki ngono, brewase. Ngene mah kaya Walid deh. Oh. Mas. Oh. Ayo le. Warok suro menggala dik. Loh. Sik masih opo? Lemu joget kapan modelmu kayak maling arepe golek pitike tanggane. Warok ke gagah. Warok iki lho. Ngene lho, Pak, jan kowe. Sikile gagah contohno le. Oh. Laku sik. Oh. Gawe kolor sakti. Berwibawa. Kowe iki iso joget apa ora? Kaya warok anyang-anyangen. Wis dong. Jogetan dompo. Gak. Pas. Dompo iki lho. Bagong jenenge. Iki rene. Wah. Iki karo kiwa. Iki karo kiwa. Nah, ngono. Yo. Ya. Ya betul.
Jogetmu ki piye? Iki pentas lho iki. Wes sakarepmu. Mumpet aku mari kowe. Wis penting koprol. Sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? Malih napa sampun? Yo. Tak. Au. As. Sesek. Yo. Yulo sirine. Piye Ger? Sabar. Sabar. Kok kasupan nggih? Iki nek rajing enek. Ora mbok takoni dhisik to kuwi. Wes. Oh dadi. Mas. Kok sakne mentole? Terus. Sik. Terus Mas. Apik lho iki. Sik to, Ger. Anu to iki kok kaya kesurupan to. Wis. Apik lho iki. Piye to iki? Wis. Loh, Apa? Iki apik lho. Malih napa malih? Malih lho domongi. wis. Loh, lha nyapa? Anu banyune pesing. Kok mesin Ayo. piye ta wong iki kok jedek Aduh kok ya? jedek kok. Mangsane wong kok ora. Ngono kuwi dadak. Sirahe. Nek. Wes. Jaluk nek le, weh. Kok nek. Mumpung sing ngendangi iki cak kancil. Ayo gak melu yuda to kuwi. Lho, ketok le apik ndelok brengos-brengosane gitu. Iki Mas. Oke, dapat. Delok. Kak. Kok yo sing gawe jo langkung iki mesti. Nggih. Oh alah ya. Pokoke damel niku ampun lali jogete. Kok yo apik. Aduh ya. Natian. Badhe ngersakne damel niku ta? Pesen iki. Tak nggo rombongan yogaku pesen suare. Arep ke anu to grup toprak to. Ora ya yoga mangkat ngono kabeh. Natian. Wadon. Sarata. Umpan dan suaramu ngetang bali ulang opo setia kelakon oke
Caping Gunung buka saing vokal dikancani Mbak Eni Wulandari. Piyai mriki niku remenane tayub. Tayub leres. Pokokipun tayub Nggih, wis gajek. digarap cara tayub menika. Sami kaya Oke. leran mriko. Nggih, tayub cara galek Wis, mriki. cara Iya. Buka saka balungan trong treng ya. Balungan sak gaji bener ya. Ayo ta. Telah grup rawon. Grup rawon ya. Duh. Caping Caping jaman berjuang njur kelingan anak matur nuwun Mbak Lucy, Mbak Eni saged lenggah rumiyin. Ganti wis sinden cakraning ngerat ya, Jas. Siap derekke Mas Sigit. Sembah nuwun. Wah, bengi iki
sejarah dalam hidupku lho, Jo. Menapa, Napa, Mas? Mas? Mayang ning Trenggalek ki yo pertama kali ning Lebo kene. Kowe iki? Wah, heeh. Mergo mbiyen yo jane akeh sing padha ngesake ning Ngesake. jat wali akeh sing Leres, tumbuk jenengan- lah bengi iki Tak iso longgar iso Jenengan niku kula sowan. pirsa lek tahun 2006 niku menbek to jenengan niku. Yo ora. Aturi wong dek wingi awake dhewe dijani Jakarta yo ora iso. Nggih, jenengan. Wong panjenengane iki pancen padhet kok. Nggih, padet Piye? jenengan nggih. Yo ora. Mesti padet ngurusi omah dhewe-dhewe. Ora kok ngono, wah kegiatane iki lho. Lah iya jane ning Jakarta niki Pak Igit karo awake dhewe. Terus sing teng Kalimantan niku jane nggih jenengan kalih kula. Lah kene. Oh iya. Nyatane yo ora lali to mesti karo awake dhewe wit taun 2012 lho. Iya, biyen. 10. Nos 2011. Sulah. lah nggih nyatane Ana saiki berarti 14 tahun nak dhewe iki. Iya. Jane iki nyatane iki sinden iki biyen sik sik cilik-cilik iki. Oh iya. Yo. Iki malah ndongono kok iso. Ngampil kalih nggih, Gus. Nggih, Siap, siap, siap. nggih. Menika cobi wonten Mbak Yosi Dian Pratiwi. Oh nggih. Panas Mlaku Ora nggawa payung, sandale diseret, ramaane mentung, Surabaya geger. fungsine Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Dan anu, iki mumpung ning kene tadi jenengan tuh pertama kali teng mriki to. Nggih. Kula niku jujur, Bos. Saya itu lek ndereke jenengan, ndereke Pak Igit no, sindene Pak Igit iki kabeh sing bengi iki Derek. iki menanamkan histori penuh dalam karir saya. Kok ngoten pripun? Yosi. Yosi. Mbiyen ning Kalimantan karo aku, kampanye ora ora bayaran. bayaran sing ngopeni yo Yosi. Bayaran sak wulan ning sak wulan Ora bayaran ngeblong. sing bayari yo sing ngopeni yo Yosi. Ini balik papan. Balik papan. Nggih. Tukone ndok karo. Lah pancen kae duwite sing gowe iki. Lah kok kaya tukune kondok karo sarimi kok dadak. Oh iya biyen yo kapusan lho. Terus Mbak Lucy, Nggih. pertama kali pentas wayang ning Surabaya karo Mbak Lucy. Ayo iki bener. Mbak Mbak Idalala. Bayaran paling ngokeh mbiyen aku ki Bang Jatim. anu. Kowe nggawe sertifikat tok kaya. Berarti Kayak golek utangan. iki tenanan iki situ. Nggih. Karo Mbak Idala lagi main ning gone Balik kota. Balik kota Surabaya. Betul. Karo Mbak Ida Saputri bayaran paling ngokeh mbiyen Jalala, aku. Saputri. Mbak Idala. Dasa Putri malah ngono. Idala. Aku mbiyen kaget bayaran amplop gedhi no. Wong kulinane 80.000 to, Bos. Kalau Mbak Idala lagi aku bayaran 750.000. Iki sing bari. Wah, Masa sing bayari ya sing dicampur sari. Kira lek Dek iki melu bayar. Latihane seminggu. Surya Buana to. Rong wulan. Orang bulan lagi. Surya Mustika. Heeh. Iya, dadi iki histori tok iki. Alhamdulillah. Dadi Aku ya isih histori biyen kluthuk tumpakane hijet, Iya. bocor kabeh numpak nganggo jas Jas udan. udan. Wah. Engko nggon ngisor gas kae dibolongi, dilas bolong. Talang bolong. Nek macet ki sikile didunke ning aspal, utuk kae karo Lah golek jenengane yo glondong. njon. Enggak, nek dibolong Oh, ora. helman. Kayak ora tak bolong pancen bolong dhewe. Ora kok bolong to, Kan? Lah iki lho, mula iki proses demi proses. Wong sukses kuwi nggawe proses, wong mulya kuwi nggawe rekoso. Dadi itu sudah impas ngono lho. Ngantek kula niku nun sewu, Bos. Dadi wong iki aja penak-penak. Hmm. Wong iki aja penak-penak, Pak. Aja sugih-sugih. Enake urip sederhana. Lah kabeh iki gayane mulya lho. Biyene aku sik sederhana ya. Iya. Kuwi uripno kaya-kaya mulya. Wah, Mangan mie godhog kae wis bagian. enak ora. Iya. Mangan rawon wis enak. Bagian. Begitu sugih. Begitu sugih piye? Rawon ya kulino, enak ya kulino. Oke. Gule enak ya kulino. Capce yo wis biasa. Sing enak-enak tak pangan ya kuwi kulino. Nganti saiki bosen piye, Mas? Aku sing tak pangan ki suket gajah. Sakit. Saking bosen ya. Mula putu-putuku ki nek tak kandhani kudu manut. Loh, Lelakon sing kewuri kuwi kudu dienggo pengeling-eling. Nduk, linggo, Nduk. piye? Gen, linggo. Ora Gen. kaya ngono kuwi. Anu Dimas, coba Piye? linggo sik. Piye Mula Kakang Mas? kangso kuwi. Mbak Yu linggo ya. Iki ana ada adepan karo Rama Kanjeng Surasigit menika. Mula nek karo wong tuwa ki gatekke piwulah wong tuwa jodo sembrono kaya ngono Nggih, kuwi. Mbah. Ip jane brengos apa oyot jane. Kok iso oyot? Lare yo pates kok iso. Wis pantes. Kok ya Agus Jombrus ya. Wong kok lek
wae ditimbali kok. Iya, tujune gaweke jo langkung kuwi ya. Dipun aturi menapa? Request kalau mau podang kuning. Oh, iya, siap, siap. Digarap tayub kalih Mbak Im rantul Imam Oh, Firdaus. Bluro. Im. Bluro. Ima Rembang. Oh, lontong tuyuan. Ini. Ada. Mbak Eni bluro nggih, Mbak Eni bluro. Pokoknya biar ki Ima, Mbak Eni. Lah kok oke men to. Mbok critake oke men. Lah biar ki Ima, Mbak Eni karo sos ini. Terus ini Sapa? sulis. Oh iya, heeh. Biar ki sing ini kenapa? Sing ini oh Lopes. Lopez. Lopes, iya. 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 Wis kelingan kabeh. Oh, aku ki. Ingatane setia dek. Doyi rambut jak doyi. Doi ora mangkat. Dekne saiki dek pegawe pemda dekne. Gawe apit. Doi begitu. Doi saiki mau bareng iso keyboard elektron dewi. Monggo. Podang kuning karya Pak Darno iki digarap tayub Mbak Yosi Oke, nggih. Tayub pundi gagrak? Ya mriki no, Mriki, mriki. Tegal, ya. Podang kuning niku tegese lumaku kanthi wening. Nggih. Dadi kudu berpikir yang positif, dipikir kesik negatif dan positifnya. Ngono dipikir. Mutiarane ilmu gumantung saka akhlak, mutiarane akhlak gumantung saka ati. Mutiarane ati gumantung saka jati dirine manungsa. Iki Ati lati lan samubarang nyawiji ana ing mburi. Kok ning buri ku nyapa? iki Ora nyambung. Jak tutur tuwek iso. Ya coba. Podang kuning, podang kuning. Buka saking napa biasa Mas Ranggal? Saking galek. Oh, demung. Yo, ayo. Kan saya saking simbal. Ayo.
Pancen nggih Yosi kali Ima menika wis palibasane sinden sing berkualitas. Saestu Mas. Kok iso? Mulane selalu bertahan dari Pak Igit. Saestu. Garwane Mas Kluthuk menika nggih nembe kemawon dipun angkat Nggih. dados duta seni, Pak. Alhamdulillah. Diambil dari seni tari, Pak. Oh, bulu kutuk Nggih. menika saya Nggih, seni Bulu tari. Kutuk. Kok bulu kutuk pripun to, Pak? Lho, lah nek sampean kan Mas Klitik disisih karo garwane mesti kan Bu Klitik. Lho nggih, Wah. mesti teng seratan undangan nek manten mesti Pak Klitik tindak kanan sinten? Bu Klitik. Nah, coba. Lho, niku Pak Kluthuk. Nggih. Tindak kalih sinten? Kalih Blue Kutuk. Lho ya. Oke, nggih mboten pas kok nggih. Nggih, pancen bojo kula menika termasuk turunan kutuk benguk. Dadi kula nu nderek bingah lho, Mas. Nggih. Saatase kagungan Mas niku terus njur Garwane diangkat. Bayu dipun angkat dari duta seni, Nggih. diambil dari tari. Tari. Lajeng dipun kembangkan sak menika dados instruktur senam nggih, Mas nggih. Nggih, Mas. Hmm. Karena dari budaya seniman tradisional akhirnya dia mengenalkan lewat budaya modern biar lebih mengenalkan lagi modern ke tradisional. Lah ini lho, niki lho, Pak. Niki. Walaupun musiknya modern, Nggih. tapi gerakannya tradisional. Hmm. Weh, lah piye kuwi kok modern kok gerakne tradisional kok kaya wangel ngono ya? Dados instruktur son horeg, Mas. Oh, Aduh, alah. Bojo kula niku. Piye kuwi aku kelingan kudu kekel kuwi. Dadi bojoku ki dingenane Agustus dhewe niki tanggapane saulan niku tanggapane meh 76, Mas. Elok. 70 mengko. Niku awan bengi kok, Mas, kaya ngombe pil nika. Dadi dados napa niku teng dhuwur truk ngoten lho, Mas. Biasane lak mburi enten sone to, mburi truk nika. Terus do joget. Nah, Nah, dadi jogete wong-wong ngoten niku ngetutne gerakane bojo gerakane kula. bojone Bojomu ning dhuwur trek. Teng dhuwur truk. Ditutke sing isor. Nggih ditulis sing sar. Nah, karena saya sebagai suami mendampingi mergo moto saya adalah kesuksesan istri iya. adalah kesuksesan suami. saya suami. Kesuksesan suami. Nggih. Ya kuwi mau mergo happy wife happy life. Betul. Dadi aku ngetutne bojoku ben seneng. Oh iya, kok tutke. Dadi kalau tutne ngoten angger 100 meter ngoten bojoku ning dhuwur truk tak mimi ngono. Masyaallah. Iya. Ngene ngombe. Iya, 100 pengertian. meter melih ngoten mlaku. Kok tawani melih, Mas? Tak tani ngombe. Bojoku yo ngelak ngombene. Iki Alhamdulillah. karo joget deng. Masyaallah. Wah, Ngoten ya. nggih katok ketat ngono kae. Kau wetat, wong sikile bojoku kan gedhi to. Kaya apa, Mas? Kayak telon ndruwo. Bareng melaku melih ngoten 100 meter mimi, lak lho bojoku ora enek ya ngono. Oh, berarti mandap, leren. Leren piye lah kok kecandol kabel PLN mburi. Lah ora nyawang madepe iki lho ora. Tapi patut dibanggakan. Ah. Pak Eki tadi sudah bilang bahwasanya pertama kali pentas di Trenggalek Iya. dan saya juga bangga sekali. Nggih. Baru pertama kali ini di Trenggalek dari Pak Eki pertama kali. Nah ini, mulai yo matur nuwun. Mergo dek ya pertama, dadi aku dek ya pertama. Mergo mriki niku sing kula kenal lek Trenggalek menika dalang ingkang dados Patuladan. ladan rumiyin Pak Gembong Pak Gembong. Sudikno. Nggih wonten. Kula nak tase SKI rumiyin. Wonten sak menika Pak Basuki wonten. Oh nggih, rumiyin derek Gregedalang. Oh wonten nggih. Nggih, Pak Gembong tahun 95 pentas di Nggih. Keraton Perwakilan Trenggalek Nggih. niku beliaunya Tidak Pak Sudikno. Betul, Nggih. betul. Malah mangke rencanane panjenengan badhe dipun betani makanan khas Galek, Mas. Apa? Mas? Alen-alen. Wah ya Urung enak tau kuwi. ngerti. Kuning cilik kae. Mangke sedaya para walanggara betani menika keripik tempe. Alhamdulillah nggih. Trenggalek. Mbak Lucy. Mbak Lucy mungkin dipun betani makanan khas Galek, Mbak. Apa? Pelikipu. Ngono. Apa eneng? Wonten. Weh, kok apik men Anu jenenge. basa niki anu manco. Manco. Pak Pelikipu. Biyen jenenge kuwi Amlo terus diperhalus. perhalus aksine dipun gantos riyen pelikipu, sakmenika dipun perhalus digantos peksi gulung-gulung. Oh. Ya manco kuwi lho kok peksi gulung-gulung. Aku nek gulung-gulung ngene. Tak kira diganti jeneng Plukopi. Kaya klukupi. Jenengan niku kaya sik lucu. Lucu guys ya, aku seneng. Lah, iya iki sesuk bengi wis entuk dagelan. Jenengan. Boleh setelan anyar sesuk bengi dagelan. Benceng niku. Lho. Wah, nggih. Jas. Lek riyen TG. Kok TG? Loh, lah TB gandul ya TG. Oh iya, TG. Pokoknya tetap lah, pokoknya harus solid. Kancane do pisah kok wis ajek Duk. Konsisten ade konsisten. Aku iki dagelan paling awet ya aku. Konsisten. Iya. Dagelan paling awet iki aku arep lirik tok. Ya sebabe Tuh. Kami adik Pengertian, dulur saling yang lho. ikhlas dan menanamkan keyakinan. Hmm. Loh,
Apa wae bentuke, ora kok ning instansi, ora kok ke pemerintahan, Mas. Ora kok gubernur mudhun ning nggon wali kota lan bupati, mudhun ndok camat nganti tekaning lurah. Piyen ora ana saling pengertian dan saling perhatian. Itu susah. Sing pengertian. Sing pengertian kritik. Nah, Oh, sing perhatian. Iki. nah niki. Oke. Dadi kok pengertian nek Kene kebutuhan pengertian, panggung. Nah, aku pengertian, Perhatian. perhatian, kepercayaan kita berdua. nah ini. Karena kita adalah duo, cuk. Cuk. Kayak pemain babalan ya. Cacak. Guyon bangsane. Ayo. Di spoti Mbak Ida nggo tembang Siap-siap apa? kene. Anu Mas, apa kuwi jenenge? Pelok. Pelok kene. Aduh, pelok 6 apa pelok 5? Loh, peloknya sitok tok. Pelok sing dulu. Oh iya. Sitok tok. Dangdut. Mentok. Tak kandari Mbok mlakumu. Ngising-ngisini. ambok yo Aja ana kandang. Enak-enak ora nyambut gawe mentok mong lakumu Kula iki gumun karo Mbak Ida Saputri. dalala. Mbak Ida Lala. Kok gumun sebabe? Mbak Ida Lala. Sorry ya Yu ya. Ya. Ketemu tahun 2005. Iya. Berarti lek saiki wis 20 tahun. Pak Suryani yo panggah ngene iki. Weh. Jurawet yo. Lah terus arep pindah dadi apa ra iku nek ora kaya ngene Tegese kan kadang-kadang kan keriput apa piye. Oh. Bojoku sebabnya keriput. Wong wedok kuwi ora iso, Mas. Bojoku kok ora iso Tarik piye. benang. Bojoku mbiyen keriput, Mas. Heeh, terus? Terus Usia kan mempengaruhi. Jadi non sewu jenengan ki napa ya? Rumusnya apa, jamune apa aku bingung. Mergo kadang-kadang saya kan apa jenenge iki Penuaan dini kuwi. penandi iya kok penandi ni gundulmu. Tuwa kok dini. Tuwa kok pengen apa enek. Lho nek bojomu boros ora. Wajahe lho boros ora mau. Bojone iki sik enom lho, tapi boros. oh alah iya. Bojoku sik nom yo. Bojomu sik nom? Tapi 5 tahun ngono ya, kita tuwek, 5 tahun kita tuwek ngono. Dadi koyo degradasi iki Oh waduh. kulit iki Bahasamu tinggi langsung sekali. mempengaruhi. Oh ngono. Kuwi jane mungkin mergo pola makan ya iso. Ya bener, iya bener. Nah. Bojoku sing dipangan reno-reno yo, sembarang dipangan. Oh ngono. Tenan. Contone apa wae? Yo useng-useng baut dipangan ya. Geragas maksudmu. Iki mergo ngene iki buah-buahan mesti. Buah-buahan. Sayur mayur mesti. Betul sekali. Terus jaga stamina apa kene ngene jogging. Apa? Jogging. Nah, Kok jogging, bojoku nun sewu. Bojoku yo lek senenge nge-gym. Wah, Selasa kak. Rebuh kok. Ki huruf bijak iya. wah Iya, kowe iki iya. kowe iki gawe ukara ora pas kok iso. Nembang Mbak Ida ya. Iya. Iramanya Ladiot. apa itu yang Mungkin lagi? lho. Ladiot. Mbak Ida Iramanya itu- dangdut Mbak Ida. Nah. Dangdut. Iya. Irama lagi hot sampean nembang kok. Potato. Ora anu. Ketak-ketak. Heeh. Ayo duet ngono lho. Boleh. Oh, iya, Boleh iya. ya. Katresnan sejati ya. Tuh. Eh. Aduh iki aku rasa iki. Iya, heeh. Aduh. Engko bar iki lagune Dojo. Wah ya. Aku nonton lagune Kluthuk. Wah, Loh, video klipe wah oyak-oyak kaya maling. Larimu kae pirang kilo di? kayak aku mlakuke tak hitung ya ning video klip kayak nelek 7 kilo 3 on. Kae lak mlayumu ngiwa. Iya. Sing nyoteng kok terus dadi Umpama mlayu nengen kae ketok ora ya. Kita Aku ki guru-guru lara yo ketul titik syuting kuwi kok. Mangsane. one take one shooting. Oh, kuwi jenenge ngono kuwi. Syutingi one take one shoot. Lek Oh. mau edit-edit ngono kuwi kulino. Iya Jadi satu one take one shoot. layak kok elek. Padahal yo kayak anu ke HP yo ya aku. Oh iya. Katresnan sejati nggih. Ye, ye. Oke, DM sini Jo, DM sini Jo. Dun para tamu ingkang dadi Kurang kinurmatan. gede suarane. Nun dhateng saya ning purta. Ngono lho. Gede Nun. tenan. Kurang gede. Nuwun. Nah, gedeke meneh MC ki gantem ngono. Nuwun. Nah, kuwi Kaya lho. sore mau Sip, MC-ne. ngono. Gede sithik, Bos. Ora kudu cedak mike ning nggon tenggorokan ki gedeke. Nun. Nuwun. Gede sithik meneh ben rada wibawa. Ning tambahi vokale rada gede ngono. Nganggo vibra. Saya gede saya ngawo. Dumateng. Dumateng para dat ingkang Karo kinurmatan. Mbak Lila. Ing dalem menika kalih Mbak Lila.
Kok kare Mbak Lila nggih? Mbak Ida Lala badhe nyuwantenaken inggih menika gending Ketuk loro kerep. ketuk loro kerep. Ketuk loro kerep, ketuk telu jarang. Ora eneng kok Iki gedhe ketuk. ketuk telu kerep ki tegese nggon ketukan kuwi lho. Nek loro kerep lho telu jarang. Iya iya. Iya. Jarang panas. Jarang. Kok jarang? Ayo. Yosi. Katresnan Katresnan sejati. sejati. Pripun to gendingipun? Nah, sakderengipun panjenengan mendikatakan lagu menika, monggo kita midhangetaken pesan-pesan berikut ini. Nyapa to kok TV barang ki nyapa to. Dumateng Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu. Ngono lho, sing kepenak. Ing samangki badhe nglaras. Ngono. Dumateng Kanjeng. Ngono ki dicekokno lho, Kanjeng, ngono lho. Kanjeng Ibu. Nah, Kanjeng. Wis tuk elek Pak. kita. Wah, lah. Wah, aku rasa. Aja mbok jabut tak jabuti dhewe. Wis meneng wae kok sanu wae jabut wis tau meneng wae tak jabuti dhewe. Ayo. Katresnan Oh, sejati. duet to niki, Pak. Nggih, Mbak Ida Lala dan Mbak Lila Pangestuti. Terima kasih Mbak Ida Lala karo Mbak Lila. Wah, jan Mbak Ida, wah jan elok-elok luar Mbak Lala biasa. menika Nggih. gadah dulur kalih. Sinten? Mbak Ida Po kalih Mbak Ida Gipsi. Sembrono. Aku seneng anakku. Ini, Mas. Nggih, nggih. Lagu nggih terakhir jenengan nggih. Siap. Lagu karya Cak Jo Klitik. Nah, Hmm. judulnya apa kae, Jo? Nika wonten apa? Sak madya. Sak madya ki wong minangka pitutur wong urip ana ngalam donya ki Iki. kudune ya sak Sak madya. madya ya sapa anane wae. Apa anane? Apa anane? Akeh ora kokean sithik ora kesithik. Nggih, laras. Dan Apa anane lan bersyukur pokoke. ngono. Nggih. Sugih kuwi entuk ning aja semugih. Oh, ngaten nggih, Oke. laras. Ngene digarap kanca-kanca. Introne asem guyung. Oh. Boleh, siap. Ya, Kluthuk obo, kaya ngerti ya dekne rumah saku iki. Larasipun sami, Mas. Pelok Pelok nenem, Eh, nggih. Nem abang napa nem ireng? Nemireng mriku kenci. Nggih menika Mas Jo Kluthuk, Jo Klitik pikantuk salam saking Pak Darno siswa budaya. Oh, Pak Darno. Nggih, manto. Siswa Juwono, budaya Pati, siswa budaya Pati. Nggih. Insyaallah badhe ndereke ketoprak siswa budaya Pati kula. Oh, nggih, siap. Kapan, Mas? Ya sik golek tanggal, sik golek tanggal. Nggih. Ruwono ya ta. Ugi salam saking Pak Waris Sugiono Surabaya, Pak Kasir Jambi Kalitidu, Pak Ngadinu Pondok Ungu. Komplit menika kanca-kanca sami do Kang nyimak. derek streaming nggih. Nggih. Ya, Mas, kene. Lagune Sak Madya, Jo. Yo karya Cak Jo Klitik, Jo Kluthuk. Yo. Kunjuk dari keluarga besar DPRD Provinsi Jawa Ya, Timur. dan juga Dinas Pariwisata Kabupaten Jawa Timur. Warga makan Klebo. Klebos danipun. Jadi Barang. Langkah menori. yen lagi susah ilingo yen pas bunga Aja gampang mencucu kudu mesem guyang guyu. Kabeh perkara ana solusine. Aja digedhekne emosine. Jatahe manungsa wis diatur sing kuwasa. Aja ngeke mangsa sing penting budidaya. Kerep ndedonga dateng kang kuwasa. Mugi-mugi penjalukmu enggal dikabulna. ayo awas kanca-kanca cakrame klan ya ini digarap saja sih ayo dong ayo Jarine wong Jawa alon-alon
Sareng cak jog litik jog lu. Nggih, Pak nggih. Satu lagi. Bisa gawe senenge atiku Suwe ra ketemu neng ngendi paranmu apa kowe isih eling aku janjimu lan tresnamu bisa gawe senenge atiku nganti saiki kowe isih tak tunggu nganti kapan kowe ninggalke aku ayo Mas Gen salam belok cakra Indonesia. Rada kencang deh. fotomu ning kamarku ning atiku kaya kowe ning sandingku Ngene rasane yen kangen kowe tresnaku yo mung kowe tak kowo nganti selawase aku ra bakal bisa lali esem lan fotomu ning kamarku ning atiku kaya kowe ning sandingku ngene rasane yen kangen kowe tresnaku yo mung kowe tak kowo nganti selawase aku ra bakal bisa lali selawase ye Matur nuwun cak jog litik jog lu. Mas Sigit Nggih kula tak mbajutke lakon. yang jelas tetap banyak-banyak terima kasih Nggih. tugas dari Bapak Dewan mulai dari provinsi atau dari daerah. Nggih. Insya Allah Dewan tugasipun namung 3 Mas. Apa? Nekani, ngandani, menehi. Tak tambah siji Napa? ngayomi. Nah niki dadi nekani apa wae sing dadi kegiatan masyarakat yen diundang ya teko. Nggih. Ngandani kasihlah tahu program-program dari pemerintah pusat maupun daerah. Menehi kasih solusi dan kasih tempat untuk aspirasi masyarakat untuk menuju masyarakat hebat dan masyarakat lebih sehat. Tepuk tangan untuk Provinsi Jawa Nggih, Timur. matur Sembah nuwun. nuwun nggih Mas. Nggih, tak Insyaallah mbajutke panggih lakone. sanes sedal. Nggih, cawe sesaji no tak dereke Mas.